Loh, Mbak Nikan itu kalau perempuan tapi sendadi ya. Ndang praktekno ya Wah. ngerti. Syukur. Lah aku dadi nang kene lamu sangoni Iya. sakit ya, Mah. Wah, ya. Sangoni we moh. Syukur. Lah aku nyangoni pur 5.000, Mah. Lah iya wis sangon anakku sik. Cep pinter saiki lagi. Kena hukum karma saiki. Ayo lah kowe dadi jagelan karo aku wes. Tapi ngene sik. Ya, ya. Pinter. Ya. Endi? Iki tapi ndak oleh dididone sapa-sapa. Oke. Sangune piro? Sik tak deloke. Lah diitung. Iku ketoke palsu, Nduk. Ketoke Iki 1 juta iki ngono ngawur. Sira luwat. Diitung. 6 7 8 9. Ki 400 lagi malahan. Iki siji. Diitung noleh piro? Diitung. Diitung. Ayo cilik ayo. Entat ngomoi. Yo, piye bocah iki?